ati wis nyaman rasida bebojoan sanone aduanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu abot sanegane wong tuwa ora mareke kok kaya ngene nasib sing tak rasake ngopo awak dhewe biyen betul yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora ajalo kare wong tuamu betone ora kaya dipateni nanging kowe mali Gusti paringi Babela Audio Sound System Setio Putri Lestari asik lho Le baca rasa giro aku wis kadung sayang wis kadung berjuang ati wis nyaman rasida bebojoan sanone satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu biyen kabendho yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora ajalo enak jare wong tuamu betone ora malah mlayu apa dipateni nanging kowe mati Gusti paringi kuat ati sawer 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 yo bae boleh dekat kae monggo sami direncangi gobyokan wonten ing ngajeng panggung ati iki diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu betone ora kaya dipat luar biasa Pak dosen ora mati Gusti paringi kuat ati sawer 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 paringi kuat ati persembahan spesial dari perwakilan alumni 85 tepuk tangan untuk rekan panjenengan semua senior kita semua yang ada di Matur sini